Para pemirsa tahun menika warga masyarakat mengeti ambal warsanipun bangsa Indonesia ingkang kaping 79. Warga masyarakat sami gadah kekajengan enggal kawujud kawontenan ingkang adil lan makmur. Para wiranem ing jaman kamardikan menika gadah kelenggan ingkang medhok sanget kangge mujudaken negari ingkang tata tinti tentrem kertor harjo adil lan makmur. Wakil Bupati Sleman, Danang Maharsa nalika rawuh ing acara Jalan Sehat Mangayubagya pengetan dinten kamardikan ingkang kaping 79 ing padukuhan Beran Kidul Tridadi Sleman meratilaken bilih nalika ngrebat kamardikan para pejuang kedah ngurbanaken jiwa lan raganipun kanthi tetesing ludiro lan pecahing jojo. Ananging ing wekdal sak menika minangka panerusing bangsa kedah ngisi kamardikan jumbuh kaliyan kapergilanipun piyambak-piyambak mengsah utami wekdal sak menika ngentasaken kalangipan mujudaken raos keadilan ing sedaya bidang ingkang wusananipun saged kagayuh setunggaling negari ingkang tata titi tentrem kertoro harjo adil lan makmur. Sak menika kita sedaya tansah bersyukur tasih saged ngeringi hari kemerdekaan Republik Indonesia. Mugi-mugi tansah peringatan niko masyarakat Sleman, Kabupaten Sleman, tansah ngrembaka semangat, gotong royong, persatuan dan kesatuan pun mari kita tingkatkan sareng-sareng. Mugi masyarakat Sleman langgung sejahtera, langgung bahagia, saged nindai membaikkan dados kewajibanipun, pekerjaanipun kiambak-kiambak. Merdeka Indonesia. Sawetawis menika warganing DPRD Sleman Rauti Akmal suka apresiasi dumateng warga masyarakat ing Beran Kidul ingkang ugi tumut mahargya pengetan dinten kamardikan. Lumantar krido ingkang kagelar menika kaajab saya ngraketaken talining silaturahim ing antasipun warga ugi anggadai ancas supados warga masyarakat saged ngenget-nget perjuanganipun para pahlawan ingkang sampun ngurbanaken jiwa lan raganipun. Kandi ngenget perjuanganipun para pahlawan wau, saenggo generasi wekdal sakmenika saged ngisi kamardikan kanthi temindak ingkang nyoto, sarta ngiyataken jati dirining bangsa ingkang anggadai martabat. Niki sedale sedaya warga masyarakat ingkang wonten padukuhan Beran Kidul, kita sareng-sareng guyub sinten kemerdekaan Republik Indonesia kaping 79 lan mugi-mugi niki dados semangatipun sedaya warga masyarakat kagem bangun wilayah Kabupaten Sleman. Sedaya pahlawan sampun berjuang 79 taun ingkang kepungkur sakniki kita berjuang sareng-sareng bangun negara kita Indonesia. Lumajeng saged dados negara ingkang maju, negara ingkang saged menggerakkan ekonominipun dunia. Matur nuwun. Lampahing bangsa Indonesia sasampunipun merdika menika dumados pasang surut lan nemahi maneka werni pepalang ananging kanthi daya juang lan tulusing manas sedaya pacuben wau saged dipun lampahi saengga bangsa Indonesia saged majeng. Awit saking menika, minangka generasi muda kedah ngisi kamardikan menika kanthi makarya ingkang estu, langkung-langkung ngadepi jaman global. Mekaten palaporanipun Widianto.